rasane mung tentrem. Yen ngono bener kandhane wong tuwa kae. Jebul yen cuma ndok ana ing pegunungan kuwi, hawane iki rasane adem. Ning atine iki mung ayem. Jalaran ora krungu swara apa-apa, isine mung tentrem. Yen ngono nggonku ana ing padepokan Gunung Wilis, besok aku bakal budidaya. Saya suwe akeh saya murite, saya suwe saya ngrembuyung. Anggonku gula wentah anane murid ana ing pertapan Gunung Wilis. Loh, sapa kae? Jenggala lan Kediri. Kang Mas Juliganata, Yayi Gunung Sari. Estunipun kula minggah wonten ing Gunung Wilis, sejatosipun kula ngawasi kapang kalih panjenengan, Kang Mas. Siji kangen. Terus apa ya mung cukup kangen? Malah kosok baline kowe iki yen tak rasani utawa yen ora tak batin, ora gelem tekane Gunung Wilis. Ini yang lagi nantang karepotan, mesti lagi wae teko nih Gunung Wilis. Ya ora popo. Jenenge bot-bote wong tuwa ki ada aneh, mung kanggo tambel butuh. Kang Mas, nalikane semanten penjenengan, nilaraken wonten ing Jenggala, adat cabentanipun benten kalih nalika semanten. Nalika panjenengan mapan wonten ing Jenggala. Nah, niku ingkang dados pirembaganipun pinisepuh ugi kalebet kawula wonten ing Jenggala. Saiki yen sliramu ngandhakke aku ki ana owah-owahan utawa aku iki beda. Saiki aku tak takon, njur bedane Curiganata mbiyen karo saiki ki apa? Bedanipun panjenengan medal sak menika sampun dados tiyang sing cetimah hamboro cinatah mentat jenoro menter paribasanipun. Lah niku kula sampun mireng piyambak bilih panjenengan menika mapan wonten ing Gunung Wilis menika. Nah niku lho namine panjenengan menika sampun manuboro. Yai Gunung Sari, tak jarwani yo. Tenane aku cuma ndak ana ing Gunung Wilis, paten wis dadi niatku. Senajan to aku ki duweni hak waris ana ing Jenggala, aku kudu jumeneng ratu ning aku wis ora kepengin duweni bondo lan donya. Aku saiki sine mung sinau sawiring reh. Tegese sawiring reh pasrah karo sing kuwasa. Babar pisan ora meri keblate donya, ora meri gelare wong ayu. Mula tinimbang aku kena godha cuma ndak ana ing kutha Jenggala, mengko kegelewan atiku mung keburu nafsu, kena pasuran wewadon sing ayu, luwih becik aku cuma ndak ana ing Gunung Wilis. Ngono lho, Kang Mas Juliganata. Napa leres ingkang dados pangandikanipun panjenengan? Awit rawuh kula menika wonten ing Gunung Wilis sesarengan dumateng kadang kula Kartolo. Iku mireng piyambak. Kartolo, monggo matur kalih. Nggih. Malah menuju atur Kang Mas. Iya iki Kartolo iya. Sak dereki ponangin kula menuju atur. Sembah sungkem kula katur kagem panjenengan. Tak tompo ora liwat puja pangestuku tanpa nono di Kartolo. Saged anggen kula dados jejimat Kang Mas. Ya, muga-muga bisa jangkung nggon murid
lan nggonmu matek dadi putra ana ing Jenggala. Wijak atraka. Saiki wis katon besus, wis katon bagus. Saiki wis cakrak wibawa, pinangka tetuanggane kabeh para panci. Ya wis dikepenakke. Nyai Gunung Sari, kados pundi Kang Mas? Sajake kok dadi tandha pitakone jroning atiku. Nggonmu tekone Gunung Ilis. Mong bedhek iki kangen apa duwe wigati liyane? Saktenanipun kula badhe medharaken napa ingkang dados unek-uneke sejak manah kula. Awit kula menika boten saged mambeng bilih pedal sak menika kula suwun kalih panjenengan kula badhe inggih badhe matur. Nggih. Menika lho. Wonten contonipun Kang Mas Panji Asmoro Bangun menika nak sampun gadhah garwa. Ya. Nah, pedal sak menika, kula menika Panji Gunung Sari menika nggih sampun tatane kadewasan. Lah, panjenengan menika nggih ora maosi bleh gadhah kadang kok dereng gadhah garwa pripun? Ya, aku tanggap ing sasmita. Dadi cetane kowe teko ning Gunung Wilis, kuwi bethake mung nagih janji. Sing rikala semana nate tak pedharake. Yen wis dawuhe Kang Mbokmu. Kalau Candra Kirana pikantuk Asmara Bangun, besok genti kowe jawab kelawan ragil kuning lakono. Nah, Kang Mas tasih kemutan kok. Ya, aku ngerti. Aku ngerti apa sing mbok karepke ning jenenge satriya ki aja grusa-grusu. Kudune sinau luwih dhisik. Kudune duduhke prigele dhisik. Duduhke rasa tanggung jawabe luwih dhisik. Yen wis katon, mengko kowe tak rembuk. Kang Mas Curiganata salah sawijining resi. Aku ora bakal mblenjani janji. Besok dawuhku kelawan ragil kuning, aku pinangka waline. Kang Mas Curiganata. Kula ngaturaken gong panuwun kang tanpa pependhan. Ya. Awit panjenengan menika sampun ngetika bab perkawis menika, kula maos remen sanget cak jutegetipun manah kula. Kang Mas kuling suwun. Kakang Resi Curiganata, ampun dhece to. Lho mboten, wong kula niki tiange nggih ngeten niki kok. Kakang Resi Curiganata
dumateng Biro Seto, Biro Seti, sopan jasmoro bangun, dawah kulo, meniko benten-benten. Bedane ngendi Andoko Putra? Nek Biro Seti ku duasuk perawan patang puluh. Perawan patang puluh pinongko serah-serahnya kembang Cempaka Mulya. Nek Biro Seto ku duasuk sirai pororsi. Cacai yuk patang puluh. Lah terus? Jumawah panjas moro bangun. Ketasuk wujudipun Iyai Rabil Kuning Soho Galuh Condro Kirono. Tadi Rabil Kuning Galuh Condro Kirono diwoloke. Ora dahar, ora ngombe, lawase patang puluh dino. Sagok.
nek kira-kira rong minggu lho ora kena poso kok dinyang ora bisa poso ku lae kok dinyang supaya menang karo wirumaya kudu poso 40 dina kudu 40 dina kula saguri agung ya saiki sing angka loro wonten mriki to ana ora entuk cedhak karo wong lak padon 40 dina Mamak suri mulai. Ora kena cedhak wong wadon 40 dina. Mas, kok ampun ngoten to? Nek wayah ketoprak laris ora tau bali. Kula niku rong wedok arep ngoten mawon mbi kok. Ora kuwi sing tak karep piye. Terus yen pancen kowe kuwi kok sago sarana lho kuwi ateges padha karo kowe, nyelametke kadang-kadangku. Agare gelem ora? Kula mboten sarsri karo wadon 40 dina. Wadon iso menang karo lumayu. Kula saguri. Aduh, saiki sing pungkasan. Ha telu lho. Wong kalih dikon karo kula endah. Ha iki sing pungkasan. Angka telu. Angka telu ora entuk duka. Ora entuk restu. Lho kenapa ora? Lho, kenapa ora yen ra gelem aku ya tak pasrahke mati wae. Nusai. Awas. Kok kari gelem apa ora? Awas. Nggih. Ketong aboto dikoyo ngopo lampahipun. Adile lelakon kudu dilakoni. Adile panjongko kudu dijangka. Kula saguhi. Sago tenan? Nggih. Ora entuk lesu lho. Jenengan paring asma sinten Birawa Birawa Sakti lajeng saking pundi saking taun muridipun Wirumaya asu sing kondang sajagat kerat kados panjenengan nggih ing nami Birawa Seta Birawa Seta muridipun Wirumaya Wirumaya sing kondang syaraté mboten entuk ne Awas sedulur karo to. Nggih, pripun? Kula teko mriki diutus kalian guru sing kondang. Gurune panjenengan. Wilumaya. Nggih. Wilumaya. Lajeng panjenengan dumugi wonten ing Gunung Wilis, kautus kalih guru panjenengan dak akhir menapa? Ajeng golek wong nesu. Ajeng golek wong nesu. Ajeng golek wong nesu. Ah, kuwi ora itu, ne. Nesu. Ayo nesu. Kae to nesu. Sana nesu tak pangane ning kene. Nun. Sak menika pendhela saged pinanggihan kalian kula. Lajeng wigatosipun menapa? Ingkang wigati kula kepengin ngetok gulune Resi Curiganata. Pengen ngetok gulu kula. Nggih. Ngetok gulu sampean. Dadi gulu kula sampean ngetok. Nggih. Sampean njaluk pati kula. Nggih. Saumpami kula wulung rene pripun? Kulo ketok. Saman ketok tenan. Kulo ketok. Nggih, ngoten. Nggih. Menawi dereng gadah niat iki kados mengaten, senes kulo sing pawangsulan. Sinten?
Sinten? Nyai Guru Sari. Mari dawuh Kang Mas. Iki kewajiban tak pasrahke kelawan kowe. Amu wis tak kerjakake. Kalau dilangsuri. Aku ngetutke kadangmu Gunung Sari. Aja ngati